Cerita pewayangan Srikandi inggih menika toko Estri Tanjen reinkarnasi Dewi Amba ingkang bersumpah badhe mangsuli dendam kalih Bisma ingkang sampun mempermalukanipun lan pengkasanipun panjenenganipun kasil nyedani Bisma wanjal barang Baratayuda kalih panahipun ingkang mematikan. Prapayuda perang suci musna tur angkara murka Suratira jayaning kangrap lapur dening pangas Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 3 badhe nampilaken video wayang ingkang sesira Sumpah Srikandi. Kula Cindy Tirta Rizky minangka penata Capita. Kula Aisyah Putra Fernanda dados Larasati. Kula Gianova Alima Putri dados Raras. Kula Lailatul Mandara Madani dados Sari. Kula Nela Putandari dados Pertiwi. Kula Anissa Dinadianti dados Dewi Kunti. Kula Sayyid Liwaul Yakin dados Arjuna. Kula Eva Sabrina dados Kusuma. Kula Dana Octavia dados Srikandi. Kula Aliatur Aidi dados Galuh. Kula Rehandini Firdiana Sutik dados Utari. Ing negara amerta sing tentrem dumadakan kabar bilih Kurawa ngancem tepal wates. Ing pendhapa kraton Dewi Kunti lan para putri padha ngrembug. Nanti Srikandi ngatur sumpah agung. Sampun suwe tentrem nanging Kurawa wiwit nganggo tapal wates. Nggih Ibu, menawi mekaten kita kudu siap. Kita perlu kesatria wanita sing wani maju perang. Kula Srikandi nyuwun izin kula sampun sumpah badhe bela negara. Adi Srikandi, kakakmu pancen kuat nanging elinga perang iki duduk dalanan nanging aku yakin panjenengan saged. Wis suwates dinten Srikandi nglatih-latih. Arjuna dadi guru, dene para putri paring semangat. Sikap kudu mantep panah iku perpanjangan ning ati. Cepet mahir Srikandi. Pancen tekade pancet. Aku yakin latihan iki bakal ndadekake panjenengan kesatria sejati. Nanging alinga, ora mung dibutuh siasat, ora mung gaman. Wengi sepi, Dewi Kunti maringi wejangan marang putri. Srikandi sing nglakoni semedi. Srikandi, sumpahmu agung, nanging ojo nganti kebencian nguasani atimu. Kula mangertosi Ibu, kula perang amarga tresna marang negara, dudu amarga benci. Esok genderang perang muni. Srikandi maju ning ngarep. Nggawa semangat kesatria. Kurawa lan Awerta tabrakan. Sedulur-sedulurku, ayo mbela kebenaran, aja wedi lan aja mundur. Ya iki tugas suci kanggo negara. Kita bakal ndodoake amarta ora bisa ditindes. Kita kudu setia nganti pungkasan. Kurawa kudu ngerti kekuatan kita. Sedulur ayo ning puyung Srikandi kanthi sak kabeh tenaga.
bisa menang. Nanging Sri Kandi eling iki kemenangan bebarengan. Sri Kandi panjenengan nepaki sumpah. Kemenangan iki kagungan kita kabeh. Boten kula piyambak. Mugi perdamaian langgeng. Panjenengan wis maringi tulodo. Pilih wani lan kesetiaan kudu lumaku bebarengan. Sri Kandi panjenengan buktikake wanita uga iso dadi kesatria sing mulya. Mengkono cerita sumpah Sri Kandi, pepeling bilih kebenaran lan kesetiaan mesti menang. Ngungkuli pepalang, lestari negara, lestari dharma. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jabatannya di geng motor cukup serem. Panglima Tempur.